Karena ucapan selamat Hari Raya Idul Fitri, ucapan selamat itu sebenarnya hanya ditujukan kepada orang-orang yang benar-benar dia itu amalnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi gak ono ceritane berhari raya bagi orang yang amalnya tidak terima, apalagi orang-orang yang tidak ikut berpuasa. Lho ora poso melok hari raya. Iku sebenarnya secara hakikat dia tidak berhari raya. Wong sing melok poso belum tentu berhari raya. Karena apa? Karena kita mencontoh generasi terbaik yakni para sahabat bagaimana mereka mensikapi hari raya. Kan ngono. Jadi hari raya itu sebenarnya ucapan selamat hari raya, tapi kula husnudon kabeh diterima amale karo Allah Subhanahu wa taala sakulan poso iki. Mulane tak ucapkan selamat hari raya. Semoga nggih, semoga diterima amal kita. Yakni semogane ini apa? Semogane dengan harapan yang penuh. Yakni apa? Uga sebagai tamane, uga sebagai angan-angan. Karena apa? Ketika kita sudah melaksanakan puasa Ramadan dengan sebaik-baiknya, kita sudah qiyamul lail di bulan Ramadan dengan sebaik-baiknya, kita berdoa semoga amal kita diterima. Itu adalah harapan yang besar, bukan angan-angan, bukan tamani. Tapi nek wong-wong sing poso wae ora, salat tarawih ora, bareng bodo selamat hari raya Tuhan, semoga amal kita diterima. Amalmu sing endi? Wong poso wae ora, kan ngono. Kan ngono, kita harus berhusnuzon kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa amal kita itu diterima nggih. Meskipun di situ harus ada rasa takut, harap cemas bahwa amal kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanda nggih, di antara tanda amal diterima adalah nggih, kita setelah melewati bulan Ramadan itu kita lebih bertakwa dibanding sebelum Ramadan dulu. Nggih. Kita lebih bersemangat dibanding sebelum Ramadan dulu. Itu di antara tandanya, dan kita lebih tenang nggih menghadapi takdir-takdir Allah, menghadapi kehidupan ini dibanding sebelum kita melewati Ramadan kemarin. Yakni tahun ini, setelah Ramadan ini, Syawal ini, kita harus lebih baik. Ketika kita lebih baik itu menunjukkan amal kita diterima. Jadi kita tetap mencontoh para sahabat Nabi. Mereka itu termasuk Sayyidina Ali, termasuk Ibnu Mas'ud. Mereka itu mengucapkan selamat itu ditujukan secara umum kepada orang-orang yang amalnya diterima. Kenapa kita mencontoh ke situ? Kita mencontoh para sahabat. Kenapa? Karena para sahabat itu mereka itu hatinya hati yang terbaik di antara hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Setelah hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati terbaik siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana ucapan Ibnu Mas'ud apa iku? Innallaha nadhara ila qulubil ibadi. Sesungguhnya Allah melihat hati para hambanya fawajada qalba Muhammadin, maka Allah menemukan hatinya Nabi Muhammad, yakni hatinya Muhammad, Muhammad bin Abdillah itu. Jadi fawajada qalba Muhammadin khaira qulubil ibadi, sebaik-baik dari hati para hambanya. Jadi hati yang paling apik sapa? Di antara seluruh hamba Allah sapa? Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane seandainya di muka bumi ini seluruh hamba itu beriman, bertakwa, hatinya sebaik dari sebaik hambane Allah, yakni atine wong sak donya kaya atine Nabi Muhammad SAW itu gak nambah kerajaane Allah kaya ning hadis qudsi kuwi. Jadi hati yang terbaik sing dimaksud wong iki nek kaya Nabi Muhammad kabeh ngono lho. Gak ono sing berbuat maksiat kaya Nabi Muhammad kabeh iku gak nambah kerajaane Allah. Itu termasuk yang dimaksud adalah hati hamba yang terbaik siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane innallaha nadhara ila qulubil ibadi fawajada qalba Muhammadin khaira qulubil ibadi, terus fastafahu li nafsihi. Terus Allah memilih untuk dirinya sendiri, yakni Nabi Muhammad itu dipilih. Fabata'athu bi risalati, diutus. Jadi Nabi Muhammad diutus karena apa? Nabi Muhammad itu hatinya terbaik di antara seluruh hambanya. Terus hati terbaik kemudian siapa? Para sahabat Nabi, tsumma nadhara tsumma nadhara kemudian tsumma nadhara ila qulubil ibadi, kemudian Allah itu melihat Allah melihat kepada hati-hati para hambanya. Ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sudah melihat hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terfawajada quluba ashabihi. Jadi fawajada quluba ashabi, kemudian Allah itu melihat hati-hati para sahabat Nabi khaira qulubil ibadi, sebaik-baik hatinya para hamba nih. Jadi hatinya para sahabat Nabi itu sebaik-baik hati para hamba setelah hatinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam luar biasa iku. Gak ono liya neh. Sak hebat-hebate sak wali-waline wong saiki, sak apik-apike atine wong saiki gak ngarah gak ngarah luwih apik dibanding hatine para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gak iso, Pak. Gak iso. Wis dinas, nggih. Wis dinas bahwa hatinya para sahabat Nabi itu sebaik-baik hati hamba setelah hatine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih. Faja'alahum muzara'a nabi, kemudian Allah menjadikan pendamping nabinya. Didadekno pendampingnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuqatiluna ala dinihi. Mereka ini para sahabat ini berperang nggih untuk menegakkan agamane Allah nggih. Mendampingi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama wong saiki sing dikongkon dampingi Nabi belum tentu siap untuk berperang pada saat itu. Oh, perange musuhe ning perang Badar piro lawan piro, ning perang Uhud piro lawan piro. Nggih ya. Nek cara wong saiki belum tentu siap, Pak. Belum tentu. Mulane gak dipilih ngono lho, mulane gak dipilih. Wali-wali saiki lah belum tentu siap dampingi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin berat pada saat itu, bukan hanya sekedar harta ya apa iku tenaga ya, waktu, bahkan nyawa dipertaruhkan. Mertaruhnya apa? Ikhlas. Oh gak grundel iku sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali orang-orang munafik, dia tidak masuk kategori sahabat. Tapi secara umum mereka termasuk kategori orang Islam karena nampaknya Islam kan ngono. Ya. Jadi apa? Kita mencontoh mereka nggih, mereka bagaimana mereka menyikapi hari raya nggih. Jadi termasuk tak nukilno perkataane Ali bin Abi Thalib nggih. Jadi Ali bin Abi Thalib iku nggih, ketika hari raya, malam hari raya iki beliau keluar metu terusan apa iku kalian para hamba Allah yang diterima nggih, yang diterima amal ibadahnya nggih. Saya ucapkan selamat berbahagia nggih. Tapi bagi kalian yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala amalannya, saya ucapkan takziah, berbelasungkawa, berduka cita. Jadi aslinya gak selamat hari raya wong sing gak diterima amale kuwi. Mau bar poso malah tambah blara. Iku ketara amale gak diterima, dia tidak mendapatkan selamat hari raya. Justru sungkawa cara kena musibah. Ya kan. Itu termasuk ucapane dan begitu juga ucapane Ibnu Mas'ud juga hampir seperti itu pada malam terakhir dari bulan Ramadan juga keluar mending ngono. keluar mending. Cara saiki mungkin nek cara iki ana speaker mungkin mendene speaker mungkin kan ngono. Tak ucapno selamat kanggo wong-wong sing ngono cara saiki. Sing diterima amale karo Allah selamat berbahagia, kanggo wong sing gak diterima nggih. Aku bertakziah, yakni apa? Berbela sungkawa ikut berduka cita. Sakno ya gak diterima ngono. Nggih. Jadi Sayyidina Ali ku pada ketika hari raya itu ada seorang laki-laki nggih. Seorang laki datang ning ngene Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ku ora ndek pakanan kecoba pakanan sing gak enak. Jadi di roti iki rotine sing atos, Pak. Ora nggawe roti sing enak-enak ngono gak. Tapi ya oleh nggawe roti sing enak-enak, nggawe makanan enak oleh. Jadi kita nanti akan menggabungkan gitu. Jadi di sisi lain kadang-kadang salafi ada yang seperti itu. Ini menunjukkan memang pada mulai zaman sahabat itu memang seperti ini merayakan hari raya ono sing nggawe makan-makan, ono sing baju baru, ya ono sing gawe pakaian sing terbaik. Nggih. Asline pakaian sing terbaik bukan baju baru asline nggih. Kita disuruh memakai pakaian yang terbaik untuk sholat Jumat, untuk sholat hari raya kan ngono ya. Tapi bukan yang baru nggih. Baru juga boleh, baru terbaik pisan juga boleh kan. Jadi Sayyidina Ali ana wong lanang mlebu pas hari raya ning gone omahe Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ku mangan roti sing gak enak, roti sing atos. Ditakoki, "Wah, Sayyidina Ali nggih. Iki mono wae bodho cara ngene. Wae bodho iki. Kok iso pakananmu kok ngono, gak spesial kan ngono intine, gak spesial." Jadi Sayyidina Ali piye? Qala berkata Sayyidina Ali, "Yauma idun." Nggih. Hari raya itu adalah man kubila siyamuhu, orang yang diterima puasanya. Wa qiyamuhu dan orang yang diterima tarawihnya, cara saiki ngono kan, qiyamul lail nggih. Tarawih diterima nggih. Terus idun hari raya itu adalah nggih man ghufira dzambuhu, orang yang diampuni dosanya.
Terus wasyukira sa'yuhu nggih. Diterima usahane oleh poso, oleh usaha ninggalno kemaksiatan itu diterima karo Allah Subhanahu wa taala. Wa qubila amalu dan diterima amal. Itulah orang-orang yang berhari raya. Ora masalah makanan nek duwene kuwi gak apa-apa. Syukur-syukur duwe enak ya gak apa-apa kan ngono. Iku Sayyidina Ali ngantek seperti itu. Jadi ulama salaf itu ngono, ulama salaf iki biyen ya ini gak patek ngemeno lho sing penting amalku ditampa toh ora. Jadi mereka semakin bertakwa. Tandane ditampa amale iku mang semakin bertakwa, semakin apik, semakin krasa tenang menerima takdir Allah Subhanahu wa taala, semakin semangat. Semangat apa wae ya, semangat ibadah iku akeh, wiridan ya ibadah, ngaji ya ibadah, ya kan ngono. Salat ya ibadah, puasa ya ibadah iku lebih bersemangat kan. Terus Ibnu Rajab Al-Hambali juga mengatakan laisal itu liman labisal jadid. Tidaklah apa iku hari raya itu untuk orang yang apa? Berpakaian baru. Nggih, ganti pakaian barulah nek dhek amale diterima ya berhari raya ngono. Tapi pulau pakaiannya baru, tapi dia gak melok poso ya gak hari raya hakikate kan ngono. Mela-mela tok kenane aku mbisiki wong. Kan ana wong iku gak melok poso le. Tapi tau muni aku ngono ku lah gak melok poso lah melok bodo ya embah-embane lah melok bodo. Kenane iku pethokan aku dek melok bodo. Gak melok poso kok melok bodo. Guyu lah dek guyu takonono. Gak melok poso kok melok bodo. Allah mbok kula mben ketoke wong padha mbek wong-wong ngono jawabane. Alore tak bisi Mas petho aku. Kok melok bodo ngono, melok poso melok bodo. Iya tak lare ngono, Pak. Jadi ya syukur-syukur alhamdulillah karena apa memakai pakaian baru itu sendiri termasuk menampakkan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di rezeki ya baik saja tapi itu bukan tujuan utama. Bukannya gak boleh, bukan. Nek di rezeki nampakno dengan makanan yang enak-enak karena itu menunjukkan apa tahadus bin nikmat ya. Jadi gak apa-apa sebenarnya. Nanti orang-orang pilihan itu menggabungkan di antara keduanya ya. Menggabungkan antara rasa takut kepada Allah dan antara bersukacita atas hari raya itu juga digabungkan. Jadi kok amalan dohire dhek ya umume wong seneng-seneng ngono iku tapi amalan batine nek dhewean dhek apa merengek berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kudune wong pilihane ngono. Ora kok seneng tok, ora ana wong ya seneng wae gak ibadah ka apa, gak cemas ka apa iku beda, gak merengek ya. Jadi terus Ibnu Rajab mau innamal idu liman ta'atohu tazidu. Jadi hanyalah yang dinamakan hari raya itu bagi orang yang taatna bertambah. Loh, sampai nek bar bulan Ramadan, terusan Syawal masuk Sali amale luwih bertambah timbang karo wulan saulunge Ramadan ikulah orang yang berhari raya. Ojo pancet wae meneh berkurang. Laisal itu liman tajamma bil libasi warrukub. Jadi dan tidak pula dikatakan hari raya itu hanyalah orang yang membagus-baguskan di dalam berpakaian dan juga membagus-baguskan di dalam tunggangan kendaraan itu mbah resi. Tapi poso ora tau poso berarti dia gak ngumbah awake dhewe. Jadi kendaraane tumbah resi, motore nek iso terbaru kaya foto iki kan ngono. Ya umpama iso ngono gak apa-apa, sing penting juga jiwane juga dicuci. Nah, ini seimbang. Ojo sak isih tok. Ketoke wong umume sak isih tok nggih. Lah saiki apa iku merayakane wae apa? Zaman poso wis gak melok poso, meloke mokol mlaku-mlaku esuk butuhe roh cewek-cewek kan padha jalan-jalan cewek cowok kan campur aduk nyumet mercon pisan. Iku wis alamat apa iku? Alamat ora ketampa amale. Kenapa? Karena alamat dari awal wis ulan poso iku wis dienggo apa? Dienggo perpoya-poya iku menghambur-hamburkan harta nyumet mercon sumet iku termasuk apa? Menghambur-hamburkan harta tanpa guna iku. Termasuk sesuatu sing apa ngono kae. Mubadir, nggih. Mubadir iku apa? Temane setan. Kan ngono. Temane setan. Dadi iku termasuk alamat hati-hati iku. Mulane nek ndek anak senengane dolanan mercon wis ora usah penging wae. Aja dijarak disenengno dolanan mercon, ora usah. Dadi dolan mercon nyumet kembang api iku asline kan
Pestane wong-wong awam, wong gak ngerti to. Nek wong Islam, wong-wong sing iman, wong-wong sing khusus, iku nek apa merayakan kemenangan, merayakan keberhasilan itu dia semakin baik di dalam akhlak, semakin baik di dalam ibadah. Itu termasuk bersyukur. Bersyukurnya ngono. Bersyukurnya semakin melakukan sesuatu yang semakin mendekatkan diri kepada Allah SWT. Termasuk apa dolan ning gone kancane, dolan ning gone wong tuane. Itu termasuk karena apa hari-hari libur, hari raya itu termasuk mereka juga sudah siap didolani, iku dolan. Iku termasuk apa? Termasuk amalan yang baik juga sebenarnya kan ngono. Jadi ora kok apa bersyukur dengan nyumbut bang api sing regane 50.000 mok pirang dusan niku entek. Lah iku menghambur-hamburan harta iku. Gak boleh sebenarnya iku. Iku apa mubadzir nggih. Ora ngono carane dan disampe mubadzir juga tasabuh ning gone wong-wong ahli maksiat gampangane ngono. Wong-wong kafir, wong ahli maksiat itu kan nek merayakan kesenangan kan pakai ngono iku. Menghambur-hamburkan harta pesta-pesta nggih. Senengane wong maksiat kan ngono. Nek pesta iki intine ning seneng-seneng sampai melanggar syariat kan. Nek kita enggak seneng-seneng jangan sampai melanggar syariat. Yakni dolan ning wong tuane kan seneng nggih, dolani dulure kan seneng. Kan gak melanggar syariat. Kan ning kono nek salaman misale ya kudu ya nek nek wong liya ya aja salaman nek lanang wedok kan ngono. Ya iku termasuk tapi kadang-kadang ya susah juga ya. Tapi nek kulino menghindar gak dijak. Ngono. Ngawali menghindar nggih. Ngawali menghindar. Mengko apa cewek-cewek macake wae ngono saiki wayahe bodho. Ya kan? Wayahe bodho macake ngono padha ngajak salaman. Padahal kene wis kopian merepet sak dijak salaman piye. Mengko memang wong awam. Kalau kita tidak bisa kan mungkin kita tidak bisa memberitahu langsung ya paling tidak sesekali kita menolak kan mereka nanti tahu bahwa itu tidak boleh mereka berpikir. Termasuk misanan juga usah salaman. Misanan iku mergo yo halal dinikah. Repot kan yo. Nek misanan jare Allah ambek misanan dhewe goncekan ngalor ngidul. Apa metu digoncekno me Allah beno misanane dhewe. Misanan apa misanan iku yo kena dinikah kan ngono. Ya, Mbon. Jadi termasuk apa Umar bin Abdul Aziz nggih. Dia itu seorang raja yang bijaksana juga. Pada saat itu bayangkan yo sekelas Umar bin Abdul Aziz itu hari raya pernah tidak mampu membelikan baju untuk anaknya. Iku Umar bin Abdul Aziz. Wong luar biasa. Wong dipikir wong saiki kan gak mungkin yo. Raja gak iso nukono klambi anake kan yo mustahil nih cara wong saiki nek dipikir. Mergo saking adile dia. Nggih, untuk apa memilih harta yang halal. Ngono. Ngantek. Nah piye saiki sak kelase misale kaya presiden yo. Kaya kelas presiden niku mikir barang sing halal misale. Padahal butuhane dhek yo gedhe. Cara buah wong saiki buahe pira presiden kan ngono. Padahal dhek mikir barang halal apa rantek. Kan ngono nek mikir barang halal ya Pak yo. Susah juga. Jadi Umar bin Abdul Aziz pernah juga anak-anak Umar bin Abdul Aziz itu pernah berkata ning malam hari raya nggih. Ning gone Umar bin Abdul Aziz nggih, kolat nggih. Anak-anake berkata nggih. Al-ida godan, wahai bapak nggih, besok itu hari raya. Walaisa indana thiyabun jadidatun. Kita itu gak duwe baju baru. Iki termasuk cerita-cerita ngene iki penting. Mulane anak-anak dhewe ora ndek baju baru ya wis lah sing penting klambi sing apik dienggo. Mungkin anakku tetep ana baju baru wae ternyata bajune ya sik apik bajune sing bodo kinane kok. Dinggo wis apik sing kinane. Ternyata encana wong regane larang sing kinane kan ngono. Gak harus baru yang penting apik ya sing terbaik yang dimiliki. Nalbasuha nggih, yang kita memakainya nggih. Jadi kita iki gak iso make baju baru wae Bapak. Sesuk iki bodoh. Iku anak-anake raja lho iku. Bayangkan. Tsumma nadhara ilahinna kemudian apa iku Umar bin Abdul melihat mereka, anake diawasi. Faqala kemudian berkata, "Ya banati he anak-anakku, laisal idu man labisal jadid." Tidaklah yang termasuk hari raya itu orang yang berpakaian baru. Innamal idu hanyalah hari raya itu liman khafa yaumal ma'id bagi orang yang takut ya, yang takut pada hari
kebangkitan, hari yang dijanjikan yakni hari kiamat. Wong sing takut hari kiamat setelah kita melakukan puasa sebulan penuh, kemudian iman kita bertambah dan kita ingat dan takut hari kiamat, takut hari kematian, itulah orang yang berhari raya. Iya, iki anake sing wedok, anake sing lanang pernah juga di hari raya iku pakai pakaian iku elek. Perkara ora ndek klambi apik trae. Elek ngono. Nangis Umar bin Abdul Aziz nangis gak iso nukono klambi apike nangis. Anake malah takok ngene ning critane iku. Wahai bapak apa sing gari sampean nangis? Aku iku sedih roh sampean iku anakku gawe klambi elek. Klambi elek engko nek kuwatirku engko nek sampean awar kanca-kancane kanca-kanca padha ndek klambi anyar sampean atim iku rusak, atim susah. Jawabe anake, wahai bapak, gak ono ati susah kejaba berbuat maksiat ning gone Allah Subhanahu wa taala dan durhaka ning gone wong tuwa. Dadi sing disusahi anake Umar bin Khattab apa? Nek bermaksiat kepada Allah gak masalah, kabeh elek gak masalah, omah elek gak masalah, ya kan? Cara saiki sandal elek gak masalah. Jajal saiki anak wayahe bodoh gak butuh kono sandal, kanca-kancane sandale anyar yo nangis. Iya ta? Mergo gak kelas anake Umar bin Abdul Aziz ngono lho. Kelasnya sing imane tinggi, mulai ditanamkan iman yang tinggi sampeyan anake sampeyan niku ben duwe keimanan sing luar biasa. Sehingga apa? Sing garai anake Umar bin Abdul Aziz sedih apa? Ketika dia berbuat maksiat dan ketika dia durhaka ning gone wong tua. Dan aku berharap ridhone panjenengan wahai bapak iku menjadi ridhone Allah Subhanahu wa taala. Terus anake terus dicekel, dirangkul karo Umar bin Abdul Aziz terus diambung keninge iki, diambung. Masyaallah, seneng dhewe anak saleh.